kong mau maleni niku aja. Wong tuwek niku mau maleni ngoten niku nggih mumpun ditinggal. Terus langsung naik. Paham nggih dengan nggih. Ora sah wedi dadi. Apa meneh terus bocah wedok wis pakne wis mati, nangane wis mati, dulur gak duwe terus sing apik nikahno dadi wali niku kira-kira misanan. Misanan niku nek rambut bagi sawahan kowe ora ngarah dinikahno sok ben kowe. Nek wonge mau nikahno piye lho. Aja wedi ngono, kuwi ora cocok karo fikih niku. Dadi wali niku nggih ditawani ngoten mawon. Ditawani niki misanan niki seneng karo iki waline sampean niku wis jabuk misanan nggih mamane nggih. Niku nek emoh ya ditinggal ngoten mawon. Dadi wong niku rasah wedi karo wali. Wah, kuatir nek ra dinikahno niku gak eneng cara fikih nggih. Ditawani kok wangunane mokong. Aku gelem nikahno tapi mbok kae 1 juta. Tinggal ae langsung nenggone naib njaluk surat pengen hakim jenenge wali hakim. Ngoten niku. Nggih kondo terus terang niki rahasia iki Pak Naib mboten usah rame-rame wali kula niku mokong. Lha mokonge piye, Nduk? Gelem nikahno nek dipersani 1 juta lah kuwi dhuwit sakmono ya eman. Nggih mpun mboten apa-apa. Ya ki ambake kirim surat mriko oleh surat pemuni hakim yang berlaku di Indonesia seperti itu. Namanya wali hakim. Sing diwaleni hakim niku bocah sing piye to? Ki mung wis jam piro lek? Wis delu lek ya. Tasik betang nggih. Sing diwaleni hakim niku bocah sing piye? Sing wis randuwe wali upamane pakane mati, dulur lanang gak duwe, nangane ya wis mati, paman pakde ya gak duwe, misanan ya ora duwe. Wis pokoke entek wali hakim. Wali hakim niku nggih naik. Entek gak duwe wali. Nomor loro, anak zina. Nek anak zina niku wih, aja disiar-siar no. Anak jadah. Anak zina. Tapi niki aja disiar-siar no. Ngene carane. Pak Naib nuwun sewu niki kula ngakseni sing ngantene niki anak zina nggih pian. Dadi niki berarti wali hakim. Kowe duwe seksi wong lanang loro tanggam. Oh, enggak ada. Ya seksi jak nanggone Naib ya sangoni 20.000 jadi tulung lah. Koko niki nyekseni nek iki pian pancene anak zina. Cuti siar-siar no ora apa-apa anak zina niku ora apa-apa. Wong sing salah wong sing wong tu, wong tuwa. Niki berarti lah koko Naib ya ora sah. Jenengan nggih mboten usah nyiarake tapi nek Pak Naib rasa bukan dani wis ngerti. Wis langsung angkah tuka wazawajituka niku ora usah dikei mewakili ngoten gak usah wis langsung dia adalah wali dia adalah pengganti orang tuanya niku lah sakniki agar tidak tersinggung bapaknya yang asli itu bagaimana ya biar dinikahkan seperti itu atau dinikahkan sebelumnya atau sesudahnya ngoten contohnya gitu. Anak zina itu kalau gelandangan enggak masalah. Kalau contoh eneng wong lanang kumpul karo wong wadon wis kadung meteng akhirnya ditenani ya dirabi. Akhirnya kan gak anak zina to niku nggih. Anake kan jerine anak tenanan, anak-anak. Enggak berarti niku anak zina. Terus upama niki ya sing bakal nganten lanang atau yang niku ya tanggane padha ora lah, tanggane padha ora lah niki lapor naik. Niku agar tidak tersinggung bapaknya yang asli bapak secara biologis ya bukan secara agamis tapi secara biologis itu tetap menikahkan gak jadi tapi gak kanggu popowi ngono lho maksudnya nggih Pak Naib kula wakil jenengan ngoten niku ya ben ngoten niku aku kok nek naipe anu ya wis aku wis ora niat dadi wakil aku nih dadi langsung angkah tukar niku ora kena dikek rasa dikei mewakili ngoten. Atau nek wong niku rondok ngerti takut tersinggung ya dinikahkan sebelumnya. 2 hari sebelumnya dinikahkan oleh Naib. Nikah maksudnya gak ada sing roh maksudnya ya. Ya kur wak seksi loro ngaten niku dinikahkan. Sah ngaten. Atau sesudahnya wis bareng antenan rame dinikahkan karo pakane dhewe, pakane biologis ya, bukan pakane sing agamis. Itu
ben ya koko ingine marani naik naik kayak begini kok betul sah nikahane niku nggih rahasia betul sah diomong-omong dan niki nggih dengan nikahkan malih oh iya iya ngono niku riyen niku lari niku ngeten ndak usah di siarno niku anak zina wong sing diwaleni karo hakim anak zina karo anak apa mau yes, kentekan ra duwe apa ra duwe wali utawa duwe wali tapi mau mokong mau maleni eneng wali niku mokong tapi goblok niku ngeten oh aku mau nikahno ya yeah, karo coe karo misanane anak kowe mau nikahno tak nikahno aku opo piye ngono yo ngono ya kan lha padha karo wakil ya iki jenenge lha wis dadi to kan wis dinikahno karo misanane yo dadi to wong anjane dhewe wis muni yo kowe kowe dadi wong mokong ora gelem nikahno tak nikahno aku opo piye karepmu ngono.